yo. Umregut sangkut makarya. Angkla seni pagelaranipun dalu menika. Seni reok putra Singa Manggujaya. Tetap jaya. Alon-alon. Yeay. Hey, ya. Hey. Putra Singa Manggujaya. Godang kayu gedang bola. Manggujaya. Ya. Alon-alon. Hey, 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 hey. Hey, la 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 la. Yo lo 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 lo. Ayo ker. Tarik alat-alat. Ojo pedikasan ae. Ya. Putra Singa Manggujaya anti kalau saudara. Hei, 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 hei. Ya. Caca. Irungana. Hey, hey, ja, hey, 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 ho, la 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 la. Alon-alon tur kelakon Ati kalau. oh heo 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 oh ya oh ya hais ya. Ada bopo suhut pribadi ke?
seswa jo sira umbar angkara rungokno dawuh iki ojo pedikasan songar tur dumo gedhekno karep dina kang becik iki kendang mapan kono iya le supaya dadi nayaka kang pinunjul pendataran kendang diwiwiti iya nger pendataran kawiwitan oh ya oh ya oh ya oh ya oh ya iya oh ya iya oh ya iya oh ya out chơi la Sakrono. Sakso. oh ya oh ya iya oh ya yai oh yo ekolane asik ada Putra Singomangkujoyo Sugeng Rawo alon-alon ada backingnya Putra Singomangkujoyo Sugeng Rawo para pamirsa mirsani geseni kita yo ya Ponorogo saking Ponorogo Singomangkujoyo ingkang kondang kaluk
Asik asik. Kolane Bapak Suhut Pak Suhut ku pimpinane minangka jerakane yo kerja Kota Lumajang Lumajang Kabupaten ingkang aran kabupaten Botang kayu gendang berbeda. Ayo teh. Yo. Seni reo Seni reo. Reo kecampur sari Hoe jos. Uri budaya Jawi Budaya Jawi. Kita sami amersani Amberasani. Kasih ngomong kejaya Nanti kelausan Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kami ucapkan selamat malam yang terhormat. Sohibul Haja ingkang hamangukati ing dalu menika. Inggih menika Bapak Sukari Soho, Ibu Sukari sekeluarga. Dan sugeng dalu kepada semua para tamu undangan yang hadir pada malam hari ini. Dan para penonton masyarakat Desa Botang Kayu Gedang yang kami hormati. Sugeng pepanggih malih selamat berjumpa kembali. Para keluarga besar kami Pagelaran Sedereok Campur Sari Putra Singo Mangujaya inggih punika dalam pimpinan langsung Bapak Suhut pribadi bijil saking Desa Madurrejo Kecamatan Pasirian Kabupaten Lumajang Indonesia. Satu kehormatan pada malam hari ini diundang langsung oleh Bapak Sukari sekeluarga dalam rangka Walimatul Khitan sang putra tercinta inggih asmanipun Kusmane Bagus Muhammad Dani Setiawan. Semoga menjadi anak yang berbakti, anak yang soleh. Atas doa restu panjenengan, amin ya robbal alamin. Juga beribu-ribu terima kasih atas kerjasamanya. Matur suwun ada AN Record Video Shooting saking kawasan Padu Jambe, ada Paijo Gondes Audio saking Botang Kecamatan Padang hadir awal jumpa kita pada malam hari ini. Ada wujudipun kreasi terbaru dari Putra Singo Mangujaya. Dilanjut kreasi terbaru ada tari sekalian dan tari dada merah. Tentunya saya selaku pembawa acara malam hari ini mengaturkan selamat malam, selamat menonton. Semoga Anda terhibur. Sugeng amirsani, sumangga. Udah mulai persiapan le. Sugeng rawa Para pamiarsa Mirsani keseni aye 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 Ponorogo Mangujaya ingkang kondang kaluku Ye golomane wong ayu. Ayo kita meraih persiapan kaki dulu manten mas. Oh ah jos ae ekol-ekolane Bapak Suhut pimpinan menika jeragane Madurrejo iku panggonane asik jo Pasirian
kecamatan Wajah Kabupaten asik asik Yoso Yoso yo oh Seni reok reak campur sari campur sari uri budaya Jawi sami ae. sani putra Singopangku Jaya iki no asik putra asik Singopangku Jaya mugi apa no Oke, jadi yang pertama kami persembahkan wujuding tari dadak merak putra Singopangku Jaya. Ayo, reoke kena dilebokne kemantene tumpakne. Monggo bos. Yo ada ke disiapne kemantene tumpakne mas. Reoke ya wis teko sedaya temantene sumangga ditumpakno ayo kanca padha rame-rame rasani reok putra singa mangku jaya bapak suhut kang dadi curagane Maduraja Pasirian kang dadi panggonane ayo kanca padha rame-rame rasane reyok kang bagus rupane putra singa mangku jaya kang dadi arane Maduraja panggonane Bapak Suhut Janakane Oke semoga agam para kadang derek-derek Bapak Sukari oke sing badhe wareyok monggo merapat kula semanggaaken Oke telu cacahe kemantene ditumpane situ ya.
ayo konco ayo konco padha rame-rame rame-rame ame rasane reyok kang bagus rupane bagus rupane putra singa mangku jaya kang dadi arane bapak sujuragane Maduraja pangonane terutama putranipun Bapak Sukari adik Dandi Setiawan Tumano Sintowo ya tadi sareok khusus manten mas sing luru bebas wis ya tadi ro tengah khusus manten kau wis si kanan kiri bagian liane ya si penting putrane Pak Sukari tuwuk numpak reok nggih iya kagem sedaya para pamirsa kakung Swawana Putri ing dalu menika kang sampun rawuh teng sasana Palanggan Agung hasilipun Bapak Sukari keluarga nggih keranten reoke ya wis teka sing badhe numpak kula sumanggaaken monggo Cak Bagus kangge ngiringi tari dadak merak putra sing mangku jaya disukani tetembangan sing kepenak maneh ayo le yoi alon-alon ait jai wei ait ayo le main si becik dipantau bopone le ait ada AN Record Video Shooting Oke, monggo para sinoman pelaturi Jombes sedaya. Oke, permintaan saking Bapak Sukari, para sinoman, bapak-bapak, ibu-ibu, aturan nyawer atau nyomping. Nanti bos. Ada putra sing mangku jaya. Nang muneng golek tekek wonge ganteng kaose lorek. Ayo dah. Blackpink SMJ iki lho. Jayati. Ada Pak Ijo Gondes Audio. Piye mes semendo? Mimpiku sayang, yen aku kangen Suaramu Bisino tembak manismu, terus kaya ngene ning uripku, terus sayang aku, ra ono sing ngalang-alangi, ra ono sing ngrusuhi.
ini le. Allah tangis kangenmu Kesak lebih sedih. ngadepi hati sampun ya sayangku Oh sayangku. ilangi banyu matamu lirihno soro tangismu wong bagus sing omongku jaya. Ada AN Record Video Syuting. Nggih. Menika pamundhutan saking Pak Sukari. Sedaya derek sedaya sinoman. Aturan nyawer utawi nyumpis sedaya pun monggo. Pamundhutan Bapak Tuan Rumah. Apa dina iki Pak Sukari duwe gawe. Besok gak ono maneh. Apa dina iki sampean petuk putra Siwa Mangkujaya. Terima kasih. Sekian mong suaramu kadang ki ati minggu capek janji kowe bakal mulai nemoni Jangan lupa les bolo. Allah tangis kangenmu Nandasi hati sampun ya sayangku Ayangku. ilangi banyu matamu lirihno soro tangismu wong bagus Ada Mas Angus. Si Andik rampan rampung rambutnya panjang rambutnya gondrong. Kecek isini sama le rambut lentre kok kedru. Ayo, tuang keras sikit le. Ayo asik asik. senajan mong suaramu Suaramu. kadang ki ati minggu capek janji kowe bakal mulai nemoni Sik, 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 sik. Allah tangis kangenmu Ku. Kandas di hati sampun ya sayangku ilangi banyu matamu lirihno soro tangismu wong bagus feeling ing angenku monggo Alon-alon. sing paling ngerteni aku Yeay, nggih, kok bilih kersa. Nggih, nggih, menika pamundhutan saking Bapak Sukari. Dados derek-dereke para sinoman ugi kok besar. Pokok betul sedaya. Katuran nyawer utawi yumping nggih. Karena iki permintaan saking tuan rumah. Monggo Pak Sukari naik reok. Nggih. Monggo. Tuan rumah tuan oleh. Monggo para sinoman. Katuran yumping apa nyawer ya. Aja. Ayo pokoknya si tengah khusus mantene tole. Sing liyane tupano sampai samping wis. Dadi reo tengah khusus manten ya. Tupano si tuwu. Ah. Ekolane goyangane. Ah ya he. Esang mengo jiwat anggawe sangsem kamulat wasana nira sutra
Panca warna lelakon beksan ongkek maneka solestian. Ditembangnya no. Masih Oke, bersama PSMJ. Agak kehormatan monggo Bapak Sukari mbok pilih kerso ditumpakne reok putra Singo Manggujaya. Nggih. Tuan rumah golek ana Mas, tumpakno Mas. Sayang Ombak gede. sawangan rembulan kae sumunar nyawang aku ro kowe. Soalnya senyum le. Oh sayang Sing ganteng dhewe sasok. yakin wis ora suwe sesendingan aku cecero kowe senajan bojomu rong maringke ombak gede tak seberangi Seberangi. Jeblok tajam ngopi opo maneh wong lawan bang Aja nglawan no. gunung jeblok tajam ngopi skoro Ayo, geni men, tak men. seberangi opo Ojo maneh gini, aku, Le. wong lawan bojomu kuwi Lho. mesti daladeni. Ada AN Ada Paijo Gondes Audio. iki lho barange Weruh dhewe mbak ya. Real iki. sayang Sesak lebu sedang. sawangan Sesak lebu rembulan sedang. kae Sesak lebu sedang. sumunar nyawang aku ro kowe. Goyang le. Ya. Oh sayang Bosro, bosro. yakin wis ora suwe sesandingan aku cecero kowe senajan bojomu rong maringke ombak gede tak seberangi Tak seberangi. pancen pandang tatang Ayo tumpakne Mas. penting aku karo kowe dadi siji gunung jeblok tajam ngopi skoro geni Iya. Golane. pomane wong nyawang bojomu kuwi gunung jeblok tak jangopi Dijagongi. skoro geni tandang Apa? penting aku kowe iso dadi siji Latala. gunung gede tak Eh-oh. seberangi Eh-oh. pancen Eh-oh. pandang Eh-oh. tandang Aye. aku karo iso dadi siji. Asik. Ayo le. Hei. Ya. Hei. Ya. Hei. Ayo kemantene tuh panos sing didik le. Yo, ca. Sing penting yugane Bapak Sukari. Adik Dandi. Kemana situ Mas? Anu sewu. Minta tolong kepada para sinoman. Setelah ini saya minta diantar
satu ceret kopi hitam ke atas panggung. Terima kasih. Hey, ya la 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 la. Ye iya ya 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 ya. A e. Ayo le, sing duwe kali PPDJ iki le. La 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 le. Rodok lawas. La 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 lo. La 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 le la le la lo. Yeay, iya. Alon-alon. Jai. Ayo. Pokoknya teman-teman itu harus itu. Pripun? Sing numpak tasik wonten apa mboten enten? Oke. Biasa ke sini numpak. Ayo. Satu bamane dah bagus. Si penting putrane bawa tuan rumah tuan sing tuwa sik. Ya. Oke, pokoknya garis tuan rumah sing tuwa wis. Satu bamane mas. Tuan sing tuwa iku le. Salah bungkas. Goyang lagi Putra Singo Kucing. Ada AN Record. Apa wis sing keneh ditoto manis. Alon-alon. Wis kadung sejawis-jawisi Sun Joko langsung merumyati Ya mong rika Jari bagus kalau dereng iku le. Oke. Setelah ini gak deliver siapa nom? Yo! Oh, oh, eh. Ye, ye, ye. Cha, cha. Yo! Musim. Yo, yo, yo. Dipetik wong liya.
nuruti. Bos lo, bos lo, bos lo. Saya ya. Petek wong liya. Oke. Kemantene wis tuwuk rupa reok. Ya, dira ketok nosik. Reok tampil maneh mengko. Kari-kari wae barok ya. Bes ini wis gak ono. Reoke sampean tono, Mas. Oke. Seperti mau putra putrine Bapak Sukari wis tuwuk rupa reok ya. Oke. Ayo dadahe tono sih, Mas. Ekolane, ekolane. Ayo, ayo. Yo, yo, Oke. Alhamdulillah sedaya para penanganten putra putrine Bapak Sukari wis tuwuk numpak reok putra Singomangkujaya, nggih. Nggih dulur-dulure wis padha main numpak reok. Dados salajengipun sedaya para pamirsa kula aturi amirsani pasugatan ingkang arupi wujuding tari Srimpi Sekar Jatilan. Lenggak-lenggok lagune no. Ya, agak dan merapat wong manis kang wujud para widodara widodare. Yeay, ais, yeay. Oke, dan merapat bolong. Iya, oh. Ayo, ayo. Beda melebet nak. La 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 la. Ayo dok. Ya la la. Yo, oh, jata,
Menika sampun rawuh wujuding Tari Sekar Jatilan. Robena dikata Asik-asik. coba betah gendeng, tapi bila ia dikadu seneng. Pepeh kalompong bibir jeruk saloni bisa padurang korang aku bayang rongin oleh najalang sedih banyak singa senengin benih gendeng benih bedeng tapi gendeng alami lakar tiga alam. Kembali minta tolong dari jajaran Sinoman. Oke. Saya minta setelah ini mohon diantar satu ceret kopi hitam ke atas panggung. Shalalalalala. Robena dikata coba bentar gendeng, tapi bila ia dikadu mak seneng. Monggo keluarga besar Pak Sukari, Katura Nyawer, Tari Sekar Jatilan. Semoga. Pepe kalompang bibir jeruk saloni mesa madurang korang agak bayang ngerongin oleh najaleng sedeng banyak senga senengin benih gendeng bedeng tapi gendeng alami lakar tiga alam. Oke, kembali saya persilakan PSNJ Adi Galong keluarga besar pun Bapak Sukari. Saya persilakan Nyawer Tari Sekar Jatilan. Oke. Mugi para Sinoman Katura Nyawer sedaya pun. Geseran gini Mbak. Gede-gede syuting nih kono. Coba dikasih Pepe kalem bibir jeruk saloni bisa madurang korang aku bayang. Monggo Pak Sukari. Oleh nacal. Monggo dulur-dulure. Rapat. Katura Nyawer. Tapi gendeng alami lakar tiga alami. Hey. Yoi. Oke, menika wau Bapak Sukari sampun nyawer Tari Sekar Jatilan. Dados mobil kerso keluarga besar Bapak Sukari kalian Ibu Sukari. Dulur-dulure mobil kerso nyawer Tari Sekar Jatilan. Saya persilakan kula sumanggaaken. Monggo pun. Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya keluargane Pak Sukari. Katura Nyawer, nggih. Ya ho isa he. Ho he yo he ya ya. Ah he isa he ya he.
Oh eh. Oh ya. Ah eh. Oh ya. Kasro kasro. Kalane. Ya ya. Au. Jos. Alon-alon. Yoi. Jelalalalala. Oslo. Jos. Mungkin dari para tamu undangan Kang badhe nyumping atau nyawer ya, mau merapat. Terutama keluargane Bapak Sungari. Yo, oh. Iya. Ayo bos, goyang bos. Sidui AN Record yang punya kota dingin Batu Jambe. Ontoro Ratri manis hati Asik limputi bulan dan disaksi upayane datang lenjani janji sepaya mukti sepaya pati Oh Ibu Sukari ya Aturamios Semanun Roning kalbu Asik bakal sirna oncat saka raga wis tresna ra bisa dipisahno asik yo la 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 Asik bulan dan disaksi upayane datang belenjani janji sepaya mukti sepaya pati Sus
wis tresno ra bisa dipisahno. Cia, out, hei, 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 Cia, Oke, kembali kita tolong para sinoman. Setelah ini mau diantar satu ceret bir hitam alias kopi. Terima kasih. Ditunggu. Lale lalo. Oke, kita tinggalkan satu perform tari Srimpi Sekar Jadilan yang mana malam hari ini sudah menyelesaikan tugasnya dengan baik, menghibur panjenengan semuanya. Dan di season yang berikutnya ada satu penampilan salah satu seni tari asli Kota Pisang Lumajang. Kita saksikan bersama-sama. Ada satu perform tari topeng Madura. Selamat menyaksikan. Bersama Putra Singo Mangkujoyo. Apa cari bosnya nak? Nang muneng golek tekek wonge ganteng kau si lore.
Nun sewu dulur Botang Kayu Gedang, terutama Pak Kampung. Niki topeng Lumajang asale dugi Madura. Mudhun nang Lumajang daerah Kaliwungu nang omahe Pak Senemo. Dadi topeng saiki di Lumajang sudah tersebar di mana-mana. Mapan lauk, mapan dajah, berangkat. Tenang le, lonanon le. Iki wis diniati mbek Pak Sukari. Selendang kuning bedai dajah, selendang merah bedai lauk. Ocol boleh. Tukang topeng pandai umur mak kepikiran lain.
cak tabing arep bulai syukur gelem atoro cak lamun gelem mae kabina ongkulai
Asik asik. Oke. Tadi satu penampilan topeng Madura atau topeng Lumajang.